misalnya ada putri gesok yo bakal yo untuk kakung nek putra yo sok yo bakal entuk putri tangan ngoten to bener kandhamu cakole mletik pikiranmu kaya ngene mletik nondi mas monggo dereke panggringan sadaya para lenggah mirunggaripun keluarga kekat Kang Bensan jeung ngrahati pasugeng cinambyang laras sarengan kalian arahma gayeng nyampur sariringkes bocah sukalila mahardika audio sound system neng karo ngilo diskon mas tenane tenan diskon 20% takoki bos ayi ijen entuk dikredit isih entuk anggere ngomong karo bos ayi pokoke beres iya kandhani lho dadi pisanan panjer lunase nak wis rampung ta nggih bayarane malah mau berkat oh malah sing musike iki malah nriman nah. Mas anggere godhokno mi wae ndok loro saya pedes iku senenge ra karuan. Wong mi digodhog barang ki lapor. Lah wong mi dicongi banyu aku anu kowe dojak ta iki. Geleman. Yo anan ya, Mas. Ayo lanjut. Anani lho. Aku gombo lho, aku kok yo iso campur sarinan bareng mak warane mak Yeyen mambu piye. Tenan. Lah wong anake Yeyen ora iso yo ngisini-sini kok. Bocah-bocah bolak-balik pokoknya yo wis ngono kuwi lah. Mangga. Nalikane saringan galian gayeng nyampur sari ringkes arahma bocah sukolilo mahardika audio sound system bio production fokus fotografer BNR sang jaria pengantin dari kepandringan sadaya doyan rajena dolan ning omah bingung
loro ati. Aduh yeni. Jenengan nek loro ati kuru. Guru. Anak aku yo lemu meso mas. Tenane. Mangan terus. Yo aku yo ngantuk. Lemu loro ati kok mbok pikir nganti kuru ora jamane mas. Kowe rasa ngrasakno. Wong loro ati ki turu ra iso. Mangan rajenak. Ngalah nek aku meso loro untu. Heh? Meso loro untu luwih loro-loro untu. Dak nggih Bu. Loro ati ku ora sepiro mas. Kowe tau ora rasane loro untu ora? Yo iku salah loro ati dhewe padha loro untu. Dodoku cuma rekroso opo pancen citro ngono lah. Iya, apike tenan no. Aku kok gumun karo caiku.